Dibati saking Prokadang nyampur sari sakti nada wonten panjenipun Mbak Fleksi saking laladan Ito Jiwangi Boyolali. Katakan lejeng siang Mbak Fleksi. Injih, radirene to ya kok nang jomplang rono piye lho. Iya iya. Katakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah semene kompak ya Mas. Kompak. Kompak kipas-kipas maksud e yo. Kompak kipas-kipas. Injih, ngaturaken lejeng siang. Kagem para rawuh sedaya ingkang sekeca, sugeng pepanggihan kawula sarinjang Kang Mas. Heeh. Wonten sakti nada nyambur sari. Mbak Fleksi. Nggih Kang Mas. Oke, tasih wonten wulan Sawal. Mbok bilih awakmu duwe luput saka kanca-kanca iki ugi pangsilipun warga Klajer. Berarti awakku tok berarti ndasku gak melu ya. Ya awak sak ndrase to, mosok. Lah ngomong awakmu tok. Ya maksudnya awak ini sebesar kato sandrase lah, maksudnya sandrase buat tinggal ngomah. Yowes. Dan dras kato kabeh kok. Sisi cinti mas. Tinggal. Enje. Kalau sak rencang sakti nada ngaturaken sugeng riyati kagem bapak ibu sedaya menawi wonten kalepatan paringi kamuten nek kang kata kang mas nggih. Iki biasane saka durang nalung sak Mas aku duduhi ngono lho. Mbok pinase benara. Nggih. Asih lenggah ngoten Bapak nggih. Mbok bilih mangke. Sugeng mesti ngadakaken kawula sak rencang nggih Rama nggih. Sakti dada nyampur sari. Menawa sok awakmu ditimbali. Kagunganipun Bapak Lurah Ngracek kayen nggih. Hah? Ugi kasungguyung audio sound system menapa, Cak? Anang. Anang apa Mas? Anang audio. Anang audio. Anang putra, Anang putra. Injih. Sakit kata pundi, Cak? Aku ya ora roh kok ya. Ora roh ya. Mangsamu aku ya pedilang kok ya. Oke, kasengguyung Diki Media Production. Hidayah. Rumahku cah iki kok kocokan lho kan ingin melu kono ya. Kocokan gundule ngono ya. Apa? Pocokan. Pocokan. Aku mau ngomong apa? Cah iki kok pocokan. Heeh. Sing bener iki pocokan. Lah iya aku ngomong pocokan. Oh, berarti masih saruto. Aku mau ngomong apa, Jajan? Gak dungu aku. Kanca-kancaku sing dungu kok. Iki ning ngendi-ngendi iki melu lho, Mas. Ya iya, Pak Ono kok ya. Atur panglipur nok donga dinunga kagem panjenipun penanganten sarimbit. Mugi piye dongamu piye nek kanggo nganten. Donga kagem temanten kekalih Kang Mas. Mugi-mugi dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Lan inggal-inggal pikantuk momongan. Badan sakana-kana Kang Mas nggih cekap kali dosa ki mawon. Iki kudu melok ikut program KB kok. Kali dosa ki wonten tegese Kang Mas. Kalih mawon supados boten rekoso. Oh, kalih mawon supados boten rekoso. Saiki tambah anak tambah rezeki. Anakku yo akeh. Wah, dina iki mau jan gayeng lho Mas. Kompak seragam kabeh. Aku dina iki mah macak bagus kok. Bagus apa? Lah biasane? Biasane celerongan. Oh iya. Iki macak bagus sampe ketok. Lah celerongan mahal mah. Iya. Expensive. Atur panglipur nok. Heeh. Mbok pilih saking pangombyo kakiman besan saking Jepara. Rasake lelak. Apa gending napa Pak Bapak? Mas, ngapunten sanget nggih. Yeah. Iki sing elek ki ora mikir ning cangkemmu kok, Mas. Lah piye? Lah iki ki nek nyekel ki aja ngono kuwi. Wong lanang nyekel ki gagah prakoso ngene lho, Mas. Kok mbok cekel kok nguntik-nguntik ngono ya jelas ucul kabeh. Kosek kok. Nganggo perasaan, Mas. Nah, coba nah. Coba. Tanganku tak colno. Coba dicek sik. Coba dicek. Coba dicek sik, Mas. Sek-sek dijejel, coba. Sek-sek dijejel, muni lho. Ayo, jejel sek-sek. Ngetes, tes ngono kok, sek-sek. Tes ki nek lanang. Lanang itu. Nek wedok sek-sek. Nek lanang ki teh, teh ngono lho, teh. Atur panglipurna, ayo. Cukup kali kahananipun, Kang Mas.
Iki mau no pundutan soko bolo pisan tapi jalukane mosok bojo loro. Elek no kanggo temanten kok bojo loro jenengane kok iya. Mosok pripun, Bu? Oh, dandang kula. Dandang kulane menapa, Bu? Dandang kula gala-gala. Oh, jenje. Dandang kula gala-gala, Mas. Sakit mboten, Mas? Eh? Oh, sakit. Panjenengan kersa jumeneng nyekar romo. Monggo. Katuran, monggo jumeneng. Katuran nyekar monggo. Nembang. Nembang, Bu. Nembang pangertos? Lah nek jenengan nyekar penyanyine niku, Bu. Napa badhe nyekar MC-ne ning ngapunten. Ora MC-ne rong jeger ngene mbok sekar. Anje. Dandang kulane menapa ring, Bu? Dandang kulane napa? Sak seneng kandhani dandang kula gala-gala ki ana apa? Dandang kula diaturi kae lho, sing bowo nganggo bowo mestine ya. Yo. Siap tuhu, Bu ya. Aja lali. Oh, jenang kula. Jenang kula kok dandang kula. Lah kok jenang kula kok ngomong dandang kula gala-gala. Gala-gala. Jenang kula pelok barang. Tiwas aku rak ya deg-degan. Ya iya. Deg-degan iki kene yo. Deg-degan. Larat, Mas. Je. Barang kan, Mas. Nyambut barang yo, Mas. Kekaran me wong akrami tutu pandra tutu rupa ngapunten Kang Mas aku aku bawa to terus bapak-bapak mong tamu do nguinguk. Piye? Wah, kaya suarane sapa kok jeblis men kan. Jeblis jan. Suarane kok dalang ya. Ngapunten panjenengan iku bawane salah. Piye? Kok dudu bondo dudu rupa lah panjenengan iku napa krabeni demit, Mas? Dudu bondo dudu rupa. Siji bondo loro rupa Kang. Ora. Lha apa? Amung iki. Kok iki lho? Pawi. Saiki duwe-duwe to akeh, duwe bodho akeh. Upama aku gak ndek iki wis ya gelem. Heh? Gak iso urip. Lah iya. Alah, yo iso, tak kei baterai. Saiki modele go baterai. Alah. Hah? Aku gak ngopo iki gak apa-apa, Mas. Saiki modele go baterai. Mbah nang ngono iki. Aku sing marahi sapa jan bebek lho, ngene kan dikon. Bebek. Iya. Pawi tane luput pisan kenopi isan duduk saya wong lanang kok lungguh gegeden weteng ya apa ora lek gage. Ah. Koyok mau. Heeh. Koyok kowe pas pamit bojomu mah to. Piye rasane Kang Mas? Oh, ciyuk, halah. Piye to? Jare kon sayang. Piye terus kelekmu mbok anyung. Aja keleke, ire mbelene. Madepe rono to ndi kok sok. Lah mikir rono kok kon madep rene boyo menak ya Pak. Iki gak mikir Mas. Iki gak mikir. Lah yo mikir ning kono mosok ora ngadep rono. Ora mikir ning kene sing dikunyetali sing kene ngono kok goblok ta iki. Apa jenenge nek mburi nggo nyetali napa potensi apa? Apa Bro? Eh? Oh yo ngono kuwi. Ora. MC kok goblok tenan. Ora. Kuwi ki ana radio ana puterane rada gelombange. Eh? Gak ana gelombange. Kowe ngandel gak? Nak gak ana gelombange. Lah tak putere tak lae piye? Ora gak ana gelombange. Ora yo gak ana gelombange. Siap. Suarane mung grak grok grak grok. Bapak
bocah luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen nangan piye to kok kudu gremet-gremet nguri wae iki lho tangan iki wis mbuh kok ngono kok gak ora nyetel iki ning potensi apa mesti heeh kandhane aku nak cedak piye wedok iki tangan iki refleks kudu gading dhewe iki lho ape dipoto buke iki lho penak tulisane jinan jek ora kok popa foto emang foto monggo pulsa to terus tak suwek lah kok nak diupload gak nggo pulsa sing mbok pe mbok demek kok disel kuwe lho bapak iki malu lagi munggah mas iki mbok dol peronan mas ngono apane lho kae bapake takok mah pripun, Pak? Iki lho bapake. Kelarangan, Pak. Kalih kula mawon. 15.000 kok blantar dhewe, Pak. Jan brengose iki lho, Mas, nang ati. Aku ya mau ngomong, aku terus ngomong. Piye? 200 aku ya ngono. Kowe iki sejoke iki koyo germo wae kedolanane. Aku ya mau 200 terus dilupa aku. Bisa. Dilajeng Kang, Mas? Lah aku salah meneh. Aku ngomong apa? Yen gampang luwe gampang yen angel angel ka sing kewes kan langko ho. Mas Sarwito, ibu iki lho Mas, sajake guyang-guyung ngeti rupamu iki, jane seneng apa gila ya Mas? Ya mestine seneng to ya. Lah mosok nek seneng nganti kaya ngono Mas kemegeran. Endi to buke endi to? Iku lho ibuke sing ngersake dandang gula gala-gala mau. Wong ora guyu kok guyu lho, piye to? Sumendi batin lho Mas. Tan kena ati numbas arta wonten segala langkang jenang gula ngantaraken sung siang sugeng midang etaken dhewe maka sakti nada buka wingking napa ngajeng Mas. Lah ayo aku tekon buka wingking napa ngajeng? Ngajeng. Ayo, ngajeng. Lah ning wong sine iki jan keparut nggih Pak nggih saru terus gak mau anger. Lah sing saru kuwe kuwi kok. Lah nek mbok kon thank you.
panjenengan mriku nggih. Bapak ingkang wonten samping. Bapak ingkang wonten ngajeng. Samping. Ngajengan iki kene kok. Oh, oh. Lah aku nek madhep rono ya ngajeng to, Mas. Nuwun sewu, nuwun sewu iki enten arit nopo enten nggih. Iya. Di mapral cangkeme sinden. Lah kene nek to, Mas, aku kok salah to, Mas. Wong kok ngajeng. Senen bapak lho. Goji gak C ngono bapak oh, emang jelas ngono. Oh, betul C. Nah, aku kan wong ejek cilik to, Pan, ora diwarai kan yo gak ngerti to, Mak, warai piye. Bapak ngajengan. Jengan. Bapak ngajengan. Bapak ngajengan. Tenarit ge. Halah, mbah. Piye to, warai sih to. Aku warai. Aku gak kelu nawar penyanyi kok. Aku warai to. Aku jujungo, Mas. Aku warai. Nek ra gelem mari kae doni wingi kok sok. Ya sing tukang edoni ya aku kok. Malah aku bodoni. Ya tak edoni. Iki sing itu to, Mas. Kok sok gemes. Masuk, ya. Lebokke ya, Mas. Sing jero mau sing cedhek, Mas. Mbah. Aku ora roh gane kok. Sinden kok lek pe mesum bae jasu. Wis dasare pikiranmu sing mesum lho. Maksud iki cengkoke sing jero apa sing cethek ngono lho. Cuk tenan. Ora pareng ngono iki tukang suling misuh to ndek iki teko ngono. Apa? Sugeng nuwun Kang Mas. Sugeng kula katur, mboten saking Ibu